เ
Kacamata malah jangguté. Kembang
Garangan Scott original. Yuk yuk yuk. Yo, coba, yo. Maksud domyak. Yo, yo. Soko telatah rapi. Hey. Ah. Hey. Hentu. Hey. Yo. Hapuan. Yo.
to ya. Aku jadi effort tenan aku excited banget Oh, Mas. excited ngapa? Gerakane enggak. Ya, Oh, betul dudu. baru. Kreasi baru ya Mas Jarot. Sangar iki aku wis rawani godho nek ngene iki. Lah ngapa to? Disampluk, pringe iso, kena gugut. Iya. Iso penyonyo lho bathok Indro ngene kene ngapa tenan itu ya. lincah-lincah suweneng ora jamak iki. Ki nek nanggap piro aku tak nanggap. Dasare ya penarine masih muda-muda semua kaya Mas Jarot Oh, ya. energik. Nggih. Ki wingi alumnine Nurli saiki munggah titel. Oh iki mbiyen anu anak buah. alumni. Anak buah Nurli kabeh. Anak buah kabeh iki. Dek Nurli wis saya mundhak, pamore wis dipindah ning Kentung Sinden. Ya. Dek sesuk ning Kewan Alas. Malah saya. Nggih. Juga Mas Jarot. Ijeh, Mas. Anu idolan nik karo Mbak Ris sing ngomong sik ra apa-apa nek nyanyi gantian ya. Di sore hari ini juga sangat luar biasa kedatangan bintang tamu. Menika. Selamat sore Mbak Dias Erlangga. Kok iya Mbak Di? Alah Yas, konco biyen ya Yas. Ya. Mbak Ama ya, matur sembah nuwun. Alhamdulillah ya. Iki karo Panglipur Mas Jarot ingkang badhe boten kesupen menika wonten ing adicara Walimatul Khitan di Jatmiko Agwa Argani Putra Bapak Agung Dalasani Budwi Rahmawati. Ndedonga mugi-mugi sedaya anggenipun kagungan karsa pun pinaringan rahayu ngantos paripurna Mas Jarot. Amin ya rabbal alamin. Ingkang baken boten kesupen ngaturaken matur sembah nuwun awit atur saking Pak Agung sedaya tangga tepalih sanak kadang Magersari mitra patepangan ingkang sampun paring kabiyantu wiwitan ngantos paripurna ngantos pentas jadil menika kapurwakan mekaten. Mugi-mugi ndadekno amal kesaenan panjenengan sedaya. Amin. Iki diaturke nembang apa Mas Jarot? Anu iki mau ana request dari oh ya siap nanti dibacakan yo. Nurli Sehat ada sisa kita bersama karangan original.
Kesayangan sudah mas. Kabel korupsi, kabel Korupsi lirik loh dilangi. Rapopo. Ben cepet rampung kok piye? Iya benar. Senene sing mburi ya lho. Kesayangan Mas Jarot. Kesayangan sampun aransemen enggal ugi matur sembah Dari nuwun. teman-temanku Semalan Perkusi. Iya, Kusuma Laras Percussion. Luar biasa. Menika Iki wonten aja sasmita lali. pamundutan lelagon, Nah, Mas. Ono layang gede, ono layang tak buka. Keri-keri. Ya ini dari Pak Bardi Kayu RT 26 ngersake Yang lelagon. pertama lagunya Kijing Miring. Yang Kijing kedua Miring. ada Jarot Loncat. Bajing, Mas. Bajing loncat. Lek dandan ket subuh kok ya kok padake bajing iki karepmu kepiye? Itu bajing. Tolong. Dan yang ketiga Glubuk. Apa ki? Gluduk. Apa tuh? Ya kok gluduk toh? Apa tuh? Yang ketiga ada gubuk asmara. Gubuk asmara. Matur nuwun niki pun paring tondo tresno tindih ingkang Iya. wujud arta kula tampi. Mugi mugi rezekine dipun linto ingkang kathah ingkang barokah. Matur sembah nuwun niki mangke lagonipun pripun? Sak mangke pun pinangkani Mas, ananging mangke mboten Oh, napa-napa mangke sih. ngoten. Menika Pun wonten tembus awet-awet. tindih rezekinipun alhamdulillah. Sip. Pak Bardi mugi-mugi jenengan pikantuk kesaenan ingkang barokah. Amin. Jadi sumangga setunggal lagon malih dari teman-teman Kusuma Laras Perkusi. Terima kasih tembangnya kembali bersama Garangan Squad Original. Oke, ya monggo Derek Widyawati Tidak sumangga. lupa Mas Jarot didukung oleh tata cahaya yang luar biasa ada Oke. Lighting, juga ada sound system dari SRG.
janjiku untukmu. Lagu aransemen terbaik meneh Mas. Ya. Luar biasa iki ya, ora melu sepelan gelar langsung Oh dadi. ya ora apa-apa Mas Jarot iki didadak Oke, didadak yang ledes ya ora apa-apa. Nggih, menika oke, Nggih. pedal konduraken dumateng kanca-kanca Kusuma Laras J, siap monggo. percussion. Amri lho. Nggih, monggo 3 2 1 sikat yuk. Thank you.
Soto daging titipane Pasurya dero ora ono ati sikat yo raton buka yang semake rakyat ngopi soya sehati Yo, kapan sebenarnya? Kondur, kondur. Ya Allah, ya Allah, lindungi, lindungi saya. Yo wis wayahe ditarik. Yo, kondur nggih, Mbak. Kondur. Wekdalipun sansaya sikep ya Mas ya, Sipun. manjing maghrib, manjing ratri. Azan. Nggih, monggo menika pun lorot setunggal boko setunggal kondur dumateng risang bopo ya. Garangan sekuat original 3 2 1 sikat yuk. Yuk yuk yuk.
Jare aja mulai dhewe. Yo. Kawan-kawan supaya sida. Sekarang bawa nek jagat yang driya. Pak, pamang, Pak. Jelas. Sagung sedaya sutresna budaya ingkang sampun